Jadi ceritane wingi bengi ku Gunung Kelut ledos. Terus yo kon sing iso ndelok saiki nek kene batu wis dadi wong ngene putih kabeh udan nawu. Lah iki mangka dari itu aku saiki turut prihatin gawe wong-wong kabeh sing di cedeke Gunung Kelut, kabeh sing kanca-kanca dulu-dulu kabeh arek-arek Kediri, Jombang, Mojokerto, Pare barang. Yo wis pokoke sing cedek-cedek dengan gununge iku wis aku turut prihatin sangat. Jadi gimana aku budal tekan Malang omaku biasa Malang biasa gurung sampai kok ngene ya. Terus aku manang Batu iki perjalananku nang Batu ya kok ngene iki. Nah, koyo sing iso kontrol dhewe Malang aman, omaku iki mang aman, kabeh wong padha kerja, arek-arek kabeh padha sekolah. Nah, tapi pas mlebu Batu, abu mulai akeh, udan awu ning Batu tuwes banget. Kape wong sing ndek Batu rada lor iku yo kape diung sino kape nang kutoe nang Batue. Nah yo ngene iki lah kahanane udan awu. Nah sing kok iso kawon delok dhewe Batu kok ngene sing adem ayem tentrem tadi kok ngene. Iki saiki ning Batu ora titik meneh iki hujan yo, hujan. Hujan terus ngantang. Ngantang terus Kediri, Pare, Pare Kediri. Lah iki wis kisaran jarak berang meter, berang kilometer iki. 30. Iya, kisaran 30 kok ngene kok iso dadi ngisor. Dewe lho. Awune sakmene lho. Setelah iku baran aku nang kene tujuanku yo nang pengungsian bakal ndelok yo apa kahanane wong sing ndek kene dan koyo dulu-dulu sing luwih cedhak tekan tekan gunung iku ndek Pujon, koyo batu-batu serodok ngalor titik Pujon, golongane Pujon ngantang barang sing wis cedhak Pare, kandangan lah iku wis lumayan akeh banget. Aune udan, udan awune ndek omahe dadi padha diungsino nang kutha Batu. Ya iki koyo lembu suro iki yo, ya lara atine nganu maneh, ngamuk maneh ya. Lho kok gak ro lembu suro? Ceritane gak ro ya apa Gunung Kelut ya gak ro ta? Ya wis tak critano sik gawe kamu kabeh ya. Dadi re nek jaman Majapahit ben niku ana to raja jenenge raja niku Brawijaya. Ya aku ben diceritani mbahku iki ya. Iku wis turun-menurun barang dadi Raja Brawijaya iku duwe putri sing wayu jelita wis pokoke lah suatu hari kan ya kok ngono lah ana ngadakno sayembara gairah bene putrine sing ayu iku mang dadi kabeh wong sing melok sayembara iku gagal kabeh tapi ana siji sing berhasil lah iku jenenge Lembu Suro. Nah Lembu Suro iki menungso tapi raine ku lembu. Nah ya mbahku ben ceritane aku ngono biasa. Nah berhubung raine iki lembu kan ya putri kan jadi wega to lek misale rabi karo sing wong sing raine lembu ya kok siluman ngono lah. Raja Brawijaya pun ya barang gengsi to lek dhewe mantu koyo ngono dadi dijebak Lembu Suro iku karo putri iku mang dikongkon gawe sumur ndek dhuwur gunung, Gunung Kelut. Terus Lembu Suro gelem langsung wis langsung dilakoni demi ya kono dhewe to ya putrine ayu ya. Nah, sakwise gawe sumur iku mang wis gale ndek jero, dadi Lembu Suro iku gale sumur ndek jero. Terus tukok dhuwur dikianati karo putri-putri lak wis ora gelem marabe karo Lembu Suro. Dadi dikubur hidup-hidup kok dhuwur karo putrine. Nah pas dikubur urip-urip iku karo watu-watu gede-gede si Lembu Suro wis ngomong ampun-ampun wis ampun-ampun tapi ora di gatekno. Nah Lembu Suro akhire sumpah karo ngamuk. Dadi yo Lembu Suro yo ngamuk rek yo tapi ngamuk yo ngamuk temenan nah, tapi gak kok kon lek kon lak nang ngamuke mesti di Twitter ya. Sumpah iku koyo sumpah iku kon kabeh bakal entuk balesan tekan aku ngono lah pokoknya ya. Sumpah iku siji Kediri ben is dadi kali. Keloro Blitar ben dadi latar. Ketelu Telung Agung bakal dadi kedung danau. Nah iku sumpahe. Wong yo sing genahe sayembara yo wis sing menang sapa Mas Elek kudu rabi rek ya. Tapi elek yo yo kudu dirabi ta ya. Wis putri iki opo sih? Ya ngene kakek-kakek nek ana arek-arek wedok sing ayu-ayu jaim-jaim barang di ambek arek-arek ora gelem ya wis ngono iku kon kena kutukan ya kutukan apa? Apa ya sumpah ya sumpah. Ya sakno Lembu Suro rek broken heart iki. Ya ngono lah cerita legenda tentang Gunung Kelut iki mulai aku cilik ben aku diceritani mesti koyo ngono iku. Oke lah dadi ya ngono lah ya sepurane lek misale video iki mek ngene-ngene tok soalnya ya ya kalau dia rek dulu-dulu rek dia saiki ya kena musibah kayak ngono tadi aku ya gak mungkin terus gawe sing kayak ngono-ngono kuwi video-video biasa nih
yo video-video biasa nih sing tak upload bakal sing manyol-manyol bakal yo secepatnya ben tak upload. 2 hari setelah ini yo tak upload bakalan. Jadi untuk sementara ini aku fokus terus mang mantau lah iso insyaallah meneh bakal nang Kediri lah nang Pare bakal mantau kok dulur-dulur nek ono sing di pengungsian barang. Yo wis ngono lah wis dadi awakmu sing di cidek-cidek kene sing di daerah sing awune wake yo sampai teko Jogja barang yo kene awune yo sampai koyo ngono ya. Yo turut prihatin aku dadi yo aja lali gawe masker. Aku kenal kok gawe kene iki. Yo wis iku jaga kesehatanmu lek metu-metu di omah, lek metu-metu tekan omah yo enggak yo sing kena pakaiane sing tertutup ya. Yo wis ngono ae rek ya. Ya aku tak langsung lanjut ke ya kontrol lah resi-resi awul. Oke lah, bye.